Liring ulun kapuraba risang marabengrat maring sahanan ingkang siwing tasih wilahing awik nam astu nama sidam awik nam astu silat merigiwang jagat karono sirang tondo kawisisane bisono sono sinawung langening wila pesta maksih lestantun lampahing budha jinatur tutur katilo tulo tulat wirading paradya winusita upama prameng niskara karanta diya tumiying jaman purwa mangya tekap asnaning gupita tan wura renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggang panggunggung sang murwa ing kata sekebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik nuntuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linarasa ya karaos mulat sarira angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita kala becik mus gumelar jroning pakliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darumyang kartika pinurba kudateng kawasa sahari ratri hangitri bawana purwa teking tuk sina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad redung lan tangkar tumangkar kaya sinirambun kaya jawah pating rembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atoga buron wono mbyang buron toya dadi prarangan tanpa wicalan padhang trawange sinarik sang hyang retnawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merengangah lamun kaing siayahan dilat-dilata bumi saya dangu sumurup sang hyang ngaraka katon seblak kanan kiri ngabang esmu jenar kang perbawan sinaring sang hyang Basanta tanem tuwuh katon ijo ruyu-ruyu hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung Kinemulan Gendanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu sola ingkang muludase dene luar sangpu ya buka karep Tegal sawahe
Anglor silur datanana pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane samaneh ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Ngarka wis katon semeblak saya dangu saya inggil katon sinar jagat wis katon melok durung ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang nyong bunyada rebut ijo rebut kukuwung panandhening mangke datan wonten ingkang amadani kekuwunging praja ing Darawati ya ing Dwaraka nun inggih garis 100 tanantuk kalih 1000 jangkep tinega krana negara ing Darawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra bintang langut kang tanpa pagut pegading maninggal kapantok uruting cakrawala maneh-maneh cakra ing pewisik samaneh kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuhing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi masisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung gegodhongane roe-roe roning klapa bumi subra pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawruyan dadi gunung-gunung bebanjangan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahe twin mijil saking sendang bening tirtane iline pinara-para playune tinampi wadhuk binentung bentung kinarya angiline sawah nyang pategalane Narakesma monggal panguling tetani bebasan datanana bumi sak cengkah ingkang sela sedaya tinanduran kang murakabi mandya Betari Sri Anglar Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategalari nenggo Palawija ingkang ngrembuyu gegodhongane ambiyek wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kuciwa jinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun miangaglaring bangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe datanana carane kandhang anggo nanjing palang lebet tebih saking tindak Durjana Cuti samya saiyek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Darawati wana ngimbangi gunung anggo ngrineksa mrih lestari ron tumurun rah tumrah sadya dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung lampung lamun to tinaliti sampun sameting sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananing mung mat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan sedatining jeciban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging pinasake negaring Darawati nalika semana lagi mancik marang jaman cana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah kartata raharja dasar goro kang gedhe bore padang jagate dhuwur kuku seturta adoh kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinten to wau ingkang asta pusaraning adil praja negari ing Darawati menangira den ucapna dasa namaning Sang Nata dasa warane 10 nama wus mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna nalendra pepakuning bumi ingkang nganggungan jejegaken kautaman risak juga lenggah aning madyaning dampar kencana ora mantra-mantra sipating Ubathara Yayah Sang Hyang Bathara Wisnu Angit Jawantah datan kantun ing Jawi ketingal binayang bayang sangjaning para hapsara hapsari manggung katanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngampil upacaraning keprabon kang wis ketingal pepak handir sagung kang samya semewa Yayah roping samudra ing daratan miwah datan kantun sangjaning para anung-anung tetungguling praja ing Darawati miwah sangjaning para kadang nayaka praja negaring Darawati ananging menika ketingal sowan ngabiyantara marang saning Sang Nata Senopati Darawati Satya Garba Ruci nggih ing Lesanpura ananging Risang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambak Yuda ya Raden Yuyudana ya Singa Mulan Jaya ya Sang Bima Kunthing
Satru kandhat ngeyayet nadyanto dedeke datan sepinterna nanging anggadhahi kadigdayan ingkang linuwih bebasan pinatah mendak jinala menter sinubak bengkung sinuduk putung turta kasinungan pusaka sekti kang awasta gada wesi kuning digdayan yang luwi sakpada-pada ingkang wonten den tebas tartemtu ing mangke kapupuing rana madya loka datan kantun bisawanipun pepatih Ndarawati satring Widara Kandhang aning Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara ing jawekti ngalamber mblabar kathah sangganing para nayaka praja miwah sangganing para seba ingkang sami gandeng pasisiran jejel riyel arapet pepet pipit prasasat atupan dengkul tanpa sela labet sak kathahing para seba ing jawi amblutak kendira rontek umbul-umbul kekiter ngendanu yayahi monding mangsa labuh payung megar mendih jamur barat ing mangsa rendheng tumbahing ngrangapu jatingaraning mangsa katiga marandiring mangke katingal rawuhan inggih noteng Mandura wong agung ing Mandura inggih Sang Nata Prabu Baladewa yawaning pinta Masih Jaladara ya Sang Prabu Balarama kocaping mangke arep madaning pasewakan tidhem arep sidhem datanana banek walang alisik datanana janmu ingkang anyabawa ampung ingkang den tengga amung sabda tama saking Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna parandening mangke tinggal tidhem jinem permanem madyaning pasewakan negaring Ndarawati naden godhongan datanana ingkang obah samira datal lumampah kabyar sumung swaraning pratangga miwah pangli ing paranggana sigra amurwani pangandikan dadi kumang bilih wijining pandika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udana miang pancrah sarwa ratma renggeng manik narawata apra prabanya sumirat apra prabanya kang sumirat kenyareng kaca leliwaran ler ke laci sireng tadet wimbo kekandha mrek minggeng katiyopeng maruta mando separan mangambar kongas niwang suksmara mangadili nuwih ana sasmintaning sun jagat masisaning Bathara ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa ayo marmanira ndadekake kaget penggalira Kakang Patih Udawa dene sira ingsun piji ana ngarsaning manira Kakang Patih Udawa baunuk-unuk iki kawula nampi timbalan paduka Gusti kula Sang Nata Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ing jawi sanget kewatosing manah bebasan ron salomba pinanjering alun-alun kumitiran caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun tebih saking raos kemarasan sinuwun balun kemareng kula nyadhung dawuh timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna pengayuman kula tring Madyapada prapting gelahan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna balun iki ya kadipananing nggon sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun
Pranata tata rakiting kaparajan negara Ndarawati Maradyagi aturna kelawan panjenenganing sun samendhang aja nganti kengkarempin Kakang Patih Udawa menawi patukan dangu bab tata rakiting kaparajan sadya tan badhe nguji wani para kawula samya sayek seka kapya karya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ndarawati mendhahipun para prajurit ingkang boten sami kendhat inggihipun gegladen ulah kridaning kaperang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepuk unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang abdi kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabdap kabandhemna sinipun nunut niki yo gawe bombong lan marem penggaling sun kang dadi aturira Kakang Patih Udawa ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase urip lan prayoga anggonira ngadhep ana ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Mula ingkang paduka dawuhaken badhe kula cangke nggo jimat. Paribendayana ing kasantosan. Sampun boten kerang prayogi bisa man kula wonten ngersanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nduk mriki. Setyaki sak sowanmu padha kanthi raharja ana ngersaning panjenenganing sun. Yayi Garbaruci tansah pinayunganing kawidadan liring sambikala tepi saking rubeda sowan kula Prabu kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pareng rasa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna sesembahan kula trimadya pada prapteng belahan Gusti kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya setyaki kowe ngaturke bekti kelawan panjenenganing sun ora liwat pakaryan utama lan pangestuku wae tampan ngono ya Setyaki. Kula punika jimbat paribe ndayana ing kasantosan. Prayoga munggon mulungguh sampun boten kerang payogi. Nuwun mangke Koko Prabu Balarama. Sasampunipun paduka lenggah wonten ing kedaton negaring Ndarawati ingkang rayipun Bathara Kresna ngaturaken asung masegan panakrami tuwin pambagya raharja. Mugia tansah kunjuk marang ngersa jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa pengayoman kula ing Madyapada mrapting delahan Koko Prabu Balarama jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Patih Indra Jaladewaku yo Yayi Ndrawati sekawit pun Kakang nampa kelawan asung pasegan Panakrama lan pambagya raharja wis tak tampa karya bombong rosing menggalipun Kakang lan raharja pisamanipun Kakang ngersaning Si Adi Ndrawati Yayi Prabu Kresna ya mung aku ngaturake salam taklimku muga tansah kunjuk ana ngersaning Yayi Prabu Ndrawati. Koko Prabu kula tampi karya bombong rosing menggalih mboten langkung kasekecakno ingkang langkung mrayogi lenggah jengandika wonten ing praja Ndatulaya negari ing Ndarawati ya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing negara Ndarawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Gusti Kresna wonten timbalan. Jroning Ndatulaya Purayagung negara Ndarawati iki sak gendhagan iki kok aku ora mangerteni sowane Samba. Iki nek endi? Koko Prabu sak mangke badhe kula rembag dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama sakmenika kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Ya Kresna. Kandhanana paringa dawuh sing cetha Samba lunga menyang endi? Koko Prabu ngestakaken dawuh. Koko Prabu nadyan kula ingkang rayi Garbaruci pun Setyaki. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Setyaki ya tak tampa. Ora lek pangestunipun Kakang ing Mandura tampanana Yayi. Kula punika jiman. Dipun pragaken anggenipun gah kaya wis ora kurang kepenak sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Kakang Udawa. Kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten imbalan yen to lumrahe kabeh nayaka praja kadang sentana sing ana Ndarawati ngaturake bekti kelawan pun Kakang dak tampa lan dak pangestoni ning sepurane sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa sing gedhe pangapuramu ora tak tampa. Waduh sinuwun kula sampun damel kalepatan menapa teka paduka mboten kersa nampi sembah kula aturi anyendu mbok bilih kula badhe dipun pidana kula sagah sinuwun Kakang Udawa wonten imbalan.
ora merga iku men duwe kaluputan kuwi ora nanging sababipun menapa apa Kakang Udawa ora eling lelabuhane Kakang Udawa karo Baladewa Baladewa eling kabeh rikalane Baladewa isih nom isih dimong dening Bapa Sagopa lan Ibu Sagupi ana ing Widara Kandhang jaman diuyak-uyak karo Kangsa sing nyingetake lan sing gedhe lelabuhane ya mung Kakang Udawa Bapa Sagopa dene Ibu Sagopi lan kabeh kuwi mau ora enteng lan ora gampang nggone ngemong Baladewa nggone nglabuh Kakrasana jaman semana mulane yen to Kakang Udawa sing ngemong karo Baladewa ngaturke bekti karo Baladewa ki ora lumrah saru dinulu yen to dirungokke wong akeh kemarengipun tur menek dipetung bab yuswa Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Udawa mula bakune lan sing lumrah lan wajibe sembahe Baladewa tampanen Kakang Udawa aduh sinuwun dosa menapa ingkang badhe kula sandhang sartanipun walat menapa ingkang badhe kula tampi teka wantun nampi sembah paduka Kakang Udawa wonten imbalan iki minangka wujuding ngabektiku karo Kakang Udawa merga rikala semana pancen Kakang Udawa wis nglabuhi karo Baladewa aduh sinuwun kadene kejunggukan Wukir Sari kelpaning samudra madu manah kula kula tampi dawah sami-sami dipun prayogaken anggenipun lenggah kaya wis ora kurang prayoga Kakang Udawa Koko Prabu piye kula nuwun sewu damel kaget sotanipun penggalipun manahipun ingkang rayi Ndrawati krana dinten sakmenika paduka rawuh wonten ing Datulaya Praja negari Ndrawati mboten maring cecul ing saderengipun menawi alit utusan gandhek sak gembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negari Mandura lajeng sakmenika paduka rawuh sengkan-sengkan datan pepoyan aduh Koko Prabu ingkang rayi Ndrawati nungsung pawarta wonten wigatos menapa tuwin badhe wonten pirembagan menapa menawi keparang tumunten kawedhar ing kathah ananging menika menawi wadi tumraping para kadang sentana awi kula dherekaken manjing wonten telenging kedaton apan catur netra kalian ingkang rayi Ndrawati Koko Prabu Yai Kresna wonten timbale ngadhawuh satemene malah pun Kakang sing kaget bareng pun Kakang tekan kene teka Yayi Prabu paring dawuh kaya mangkono liripun kados pundi Kusita telung dina kapungkur pun Kakang iki nampa nawala saka ngresani Yayi Prabu Ndrawati pun Kakang nampa nawala saka Yayi Prabu Kresna surasaning nawala Yayi Prabu Kresna nimbali sartane mboyongi pisuwanipun Kakang ana ing Sitinggil Binaturata negara Ndrawati mbuh kuwi wigatine apa Baladewa ora ngerti mulu kang saka kuwi malah aku kaget bareng Siadi Yayi Kresna nyuwun sartane nimbali supaya bolotan pun Kakang sowan ana ing negara Ndrawati lembasan tekan kene kok aku tok takoni wigatine apa Gusti aku malah sing kaget Yayi wigatine apa dene Yayi Prabu Kresna nimbali kawan pun Kakang Mandura Yayi Prabu Kresna anjra ingkang puspita arum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas kandanya maweraras retnaning driya
Sewu-sewu kalepatanipun ingkang raying Ndarawati tadah wadana Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Dene kula mantun ambayongi dhumateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten ing Datulaya Praja Negara Ndarawati adya Koko Prabu. Sak temenipun ing sak mangke namung badhe wonten unek-unek ingkang nedya kula aturaken marang resa jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Lho, unek-unek apa Yayi? Maratodya paringa dawuh marang kersanipun Kakang aja wigih ringa-ringa aja walang ati aja ana ingkang mambengi kelawan penggali Siadi Jagi paringa dawuh sing tetela marang kersanipun Kakang ing Pandura Yai Kresna. Nggih Koko Prabu. Sak temenipun raos sedih lan sungkawa tuwin susah ingkang kula rasaken tigang candra menika dereng wonten tambanipun. Lho. Siadi sedih. Nggih. Siadi sungkawa. Nggih, Koko Prabu. Apa garwane Yayi Prabu Kresna ora leladi karo Yayi Kresna? Mboten. Apa ora menehi daharan karo Yayi Kresna? Mboten. Niku kirang suwe niku. Setyaki menengon sik. Nggih, nyuwun pangapunten. Nyela-nyela wong rembukan kuwi ora apik. Nggih, nyuwun pangapunten. Setyaki menengon sik. Nggih. Bab apa Yayi? Apa bab garwane Yayi Prabu? Babar pisan mboten. Banjur apa? Bab anak kula Samba. Lah arah tenan. Mengki riyen Koko Prabu, kula dereng matur. Kepiye? Anakku Samba kepiye? Ya kene. Sampun wonten tigang candra menika nilar dhumateng kasatriyan. Sampun tigang candra menika pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan Agung Negari Ndarawati. Anak kula Samba mboten ketingal sowan. Monggo kula sampun pados pinta saraya nimbali dhumateng Brahwana Minases Sewu Sugata Kinarya. Angluwari wonten pundi dunungipun anak kula pun Samba Wisnu Brata. Wondening sak mangke ugi gagar wigardatan antuk karya. Mila Koko Prabu gandeng kula dereng saged nemokaken anak kula pun Samba. Kula ngrawahken paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa menika kinarya paring lelipur dhumateng manah kula lan mbok bilih mangke paduka nggadahi guh pertikel sartanipun malah kepara saged mangertosi wonten pundi dunungipun anak kula pun Samba. Malah ing sak mangke kula nedya nyuwun iga partikel nyuwun pitedah dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangkana wang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurtakara reka kiri-kiri Rananggana magawya gelar irawang-wang Didemadaning kawontenan negari Ndarawati lan aku semanten tintrem madaning kawontenan pasewakan dadon jegegeg datan mobat datan musik nata ing Mandura awit nampi sabdanipun ingkang rayi pun Prabu Sri Bathara Kresna nganti kaya pratima gling kencana kasaru geger njaba piyang arsa tekaping mrika maseban bana amuk apa to kang dadi daronane ora ana macan putri kajeng kemedhusaka menangkilan kejawi sawanipun utusan saking negari Ngastina pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Durna wantun minggah madaning Datulaya ora pepeh pindha sapa sata metarangan
sinambi jejogetan sang Begawan Duna karya kaget kang samya mula. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra hae ana ana bale lumut hambregang awita dedenjeng-denjengan Koko Prabu. Lho. Bapak Durna wonten malah. Mengki rumiyin kula dereng nimbali kula dereng dangu. Wong nggih. Kula kinten Bapak Durna nggih pun kula tak sedakep meleh. Yayi Kresna piye? Wah jan sore-sore kok wis ngisruh. Menika kadidine rawipun Bapak Durna. Lah iya. Wah. Kaget aku. Sore-sore Bapak Durna rawuh mrene iki yen to ora ana wigati mesti ora bakal rawuh mrene. Iye. Mesti kemawon mekaten. Menawi mboten wonten wigatos tartentu Bapak Durna mboten rawuh wonten ing mriki. Lah iya. Dangunan Yayi, dangunan. Iye, lenggah ingkang sekeca kok Prabu. Iye. Wis sekeca. Bapak Durna. Mengki rumiyin. Wah, kula selajeng kula selajeng mangke rumiyin sak rawuh paduka ingkang rayi ing Darawati ngaturaken asung masegan panakrami mboten sagumujeng santai mawon marang ngersa jenengan ndika Bapak Mbah Durna inggih Bapak Kandang blugedhuk manyar-manyar sumarante sama lole kamanegang kula keprit kantil bunuting selikur kula ninggih anak Prabu Sri kapan kowe bali wah edan
kene ora pendhita sak giret. Setyaki sabar, sare. I. Marangasanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna, anak Prabu. Ih, Bapak Durna. Kula mawantu salam taklim saking Jengandika. Oh nggih, kula ngaturaken salam taklim. Marang Rasa Jengandika, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, kula tampi karya bombong raos sing penggalih mboten langkung kacekecak ingkang langkung prayogi. Oh nggih, pun kepenak. Bapak Durna sarawuh Jengandika mugi tansah wilujeng. Oh, lho. Anak Prabu Baladewa. Ih. Kala dateng mriki sekawit kula sowan marang ngersanipun Yayi Prabu Kresna, kula dipun timbali. Oh nggih. Pun mboten saged ketak, pun kula tratapan. Nggih. Kula tampi. Napanipun? Anu Pambagya Harja. Ih, pun skecaken anggenipun lenggah. Sampun kirang prayogi yen anak Prabu. Ayo iki sapa urutane iki ora? Penemban sarawuh Jengandika kula ngaturaken sembah. Udawa. Ya Udawa tak tambah mesu tampanane ya Udawa. Kula pundi jimat. Mboten langkung prayogaken anggenipun lenggah. Ya, wis ora kurang kepenak. Kok kaya ana sing urung komplit ya iki. Setyaki, mboten dawuh. Mbageke karo Durna. Ora sudi. Setyaki, mboten dawuh. Mbagekno karo Rawi Bapak Durna. Mboten purun. Lho. Siadi iki nayaka Praja Ndarawati yen ta ana dhayoh ana tamu agung kuwi wajibe dibageke. Sak gendakan hukum mboten. Lho. Kula rasudi bage karo Durna penak sakarepe ora penak yo piye carane penak. Kowe iki kok senengamu kaya ngono iki lho. Mboten kok Prabu. Pun kula tak meneng mawon. Oh, Setyaki kowe aja sia-sia karo aku. Aku ngene-ngeneke pendhita lho Setyaki, kondang nyamar-nyamar. Kondang manyar-manyar kok kowe ora ngabekti karo aku. Sembahku tampanen. Lho. Apa ana lumrah wong enom ngaturake bekti karo wong tuwa kok ngoko ben. Setyaki ora kaya ngono kuwi lho, iki pendhita lho Setyaki iki dedeke Brahmana. Arep titele Brahmana kuwi ora purus. Lu dasare sengit. Ora kaya ngono kuwi. Setyaki, mboten dawuh. Aja kaya ngono kuwi karo Bapak Durna. Tatuwa kaya ngapa, lara ati kaya ngapa kowe dhisik tau digawe karo Bapak Durna. Kowe ora oleh duweni rasa sengit karo Bapak Durna. Kowe ora oleh duweni rasa dendam karo Bapak Durna. Ora kena. Nggih pun. Begawan Durna kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Weh nuku kapan-kapan tak jupuke. Lho. Pangestu karo dijupuk nganti kaya apa? Setyaki ora sah nika-nika. Ih, kula bendi jimat. Ngono wae. Mbak guru kakean congcong. Kakean congcong kirane apa ora? Anak Prabu, wonten dawuh. Wonten pundi putu kula pun samba? Sampun tigang candra nilar dhumateng kesatriyan. Lho. Wayah kula pun samba nilar dhumateng kesatriyan. Nggih kasinggihan mekaten. Menawi mekaten sami kalih putu kula kerwa nganti persasat pepes bayu kang tapis. Manahipun anak Prabu Duryudana awit samangke ugi sampun wonten tigang candra menika. Putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika loncat saking kesatriyan ugi. Wigatosipun wigatos sing niki mboten saya sampe adangu wigatos kula teng mriki kula niku ajeng nyuwun saran. Sinten nika? Sengkuni pun kajenge teng mriki. Wau mon kula jatah rokok. Samsu. Pipane sak lengen bayi nika.
Wah wong tuwa ngleleng rasa macana. Wah, sowan kula mriku dipun utus dening anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu gandeng putu kula pun Lesmana Mandra kumara mriku sampun Tigang Candra oncat kesah boten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun papan pilenggaipun kula dipun timbali supados wonten kesane anak Prabu Sri Bathara Kresna gandeng kondanging jagat menika nyebataken bilih nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna menika ingkang tinitisan Sang Iwang Bathara Wisnu. Wisnu menapa? Wisnu. Wisnu menika dewaning katentreman, dewaning kabagyan. Mula saking menika saged mangertosi sangkan paran wonten ing alam jagat raya menika lan saged damel srana tentrem anak Prabu Duryudana srana nganduraken inggih menika putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mula kere malih-malih menapa wigatos kula sampun kesanipun anak Prabu Kresna. Badhe nyuwun tulung ningalana kaca paesan wonten pundi dunungipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Pun niku wigatos kula. Wantene samangke paduka saged ngaturaken wonten pundi dunungipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindah. Wontene mboten. Kula nuwun sewu, lajeng ngamuk teng mriki. Kula lajeng ngamuk teng mriki. Menawi ngaten menawi sampeyan menika mboten saged nuduhaken putu kula pun Lesmana Mandra Kumara wonten pundi ateges anggen paduka dipun tunggoni Sanjang Bathara Wisnu diwenehi katentrem diwenehi kabagyan menika namung ngayawara menika mboten kandhek wonten ing batin nanging namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti cekap semanten atur kula wassalam. Bapak Durna wonten walan kula ugi nembe nedeng nandang sungkawa awit murcanipun unsatipun anak kula pun Samba ing marang Garuda. Lho, angge digoleki. Napa dereng menghubungi tim SAR sekitar? Relawan. Mboten, Bapak Durna. Kula ugi sampun Tigang Candra kecalan anak kula pun Samba. Menawi paduka nyuwun priksa babagan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara ingkang ugi oncat saking kesatriyan saking negari Ngastina kula nyuwun sewu kula nyuwun pangapunten kula mboten saged ngaturaken awit menawi kula ningalana kaca paesan ugi kula datan saged mangertosi wonten pundi dunungipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara sebab menawi dipun petang menawi anak kula Samba sakmenika dereng saged kula temoaken lajeng paduka nyuwun priksa babakan Lesmana Mandra Kumara mapan wonten pundi tartentu kemawon menawi kula mboten saged madosi dunungipun anak kula Samba tartentu kula ugi mboten saged madosi dunungipun Lesmana Mandra Kumara. Leres niku Bapak Durna. Cobi dipun petung dipun logika menawi Yayi Prabu Kresna menika mboten saged mangertosi dunungipun anak kula pun Samba mesti kemawon ugi mboten saged mangertosi dunungipun Lesmana Mandra Kumara. Awit Yayi Prabu Kresna menika anggen madosi tartentu saged mboten namung saged madosi perkawis tunggal nanging perkawis kathah saged dipun rampungi dening Yayi Kresna. Mriku. Leres kasinggihan mekaten. Mila menawi jengandika nyuwun mriksa babagan dunungipun Lesmana Mandra Kumara kula mboten saged ngaturaken Bapak Durna kula nyuwun pangapunten ingkang agung kula mboten saged nuduhaken wonten pundi papan pilenggaipun Lesmana Mandra Kumara Bapak Durna Reca mentap lerek mentap Yayang sinipi Cocobang mabing alawing lole kamtang plekudung manyar-manyar jebul ngayawara temenan kowe anak Prabu Kresna jebul anggen paduka dados nalendra ingkang jarene kondange jagat titis sing Sangyang Bathara Wisnu nyata menika namung ngayawara namung kandhek-kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Anak Prabu
Prabu kula sampun matur wonten ing ngajeng wau kula sampun matur bilih paduka mboten saged ngaturaken putu kula pun Lesmana kula badhe ngamuk teng mriki Darawati ajeng kula damel Karang Abang ning atos paduka mboten saged paring dawuh lan caos priksa paring priksa wonten pundi dunungipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara mila saking menika kula sampun siap sawega Kurawa 100 badhe ngebiyuki batang sayuta mila saking menika Nyai anak Prabu Darawati kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel Darawati kula damel Karang Abang ya Bathara Kanus maning jalan sutaning baune iblis lanat Babadara apa menika anak Prabu Baladewa kula nuwun sewu sampean mau ngendika kaya ngoten niku pun dipetang napa dereng kula ngomong apa ta kula ngomong apa kon baleni meneh ya wis lali ta ya sampean ngendika kon jaga jagang sing jero beteng sing kandel Darawati ajeng sampean amuk sampean ku mikir apa ora nek kene Baladewa ayo kula mboten amang-amang napa-napa niku sampean mboten emut sampean ngancem sampean macaken Yayi Prabu Kresna nek Yayi Prabu Kresna ora iso ngaturke wonten pundi dunungipun Lesmana Mandrakumara Darawati ajeng sampean amuk ora nggih ngoten to ngono apa ora nggih kula nyuwun ngapunten nyatanipun kula menika namung nyatakaken nek pancen anak Prabu Kresna menika estu nyata titising Sang Hyang Bathara Wisnu tartentu saged mangertosi wonten pundi dunungipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Wantene sakmangke mboten saged sareng kula kula luruk teng mriki. Mboten saged ngaturaken kula nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten pitados menawi anak Prabu Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngaten kemawon kok kira. Kula mboten ajeng paring atur kata-kata. Ning sampeyan sing ngamuk mboten pun kula tak pados rokok mawon. Ayo. Arep dadi. Ora Setyaki. Arep dadi, lungguh. Setyaki aja kaya ngono, Koko Prabu meneng. Lho. Aku ki ratu tok kon meneng. Nyuwun pangapunten. Babadara. Pripun? Lega. Sampeyan kedahe mangertosi. Sampeyan iki nang Ngastina Pujangga. Sampeyan ki ning Ngastina ki sing dituwake kudune sampeyan ki ngerteni jare Pendhita Kondang Monyor-monyor ming bab goleki Lesmana jajal prewangane sampeyan niku mangkongkon goleki Lesmana enten pundi jajal ning ngendi Setyaki meneng lho tamani senjata nyuwun papunten ora malang kerik gatel kok pripun kula menawi dipun dawuhi rikala semanten kula mboten dipun dawuhi ngupati wonten pundi dunungipun Lesmana. Kula ugi mboten tandang karya. Kedahipun panjenengan menika mangertosi panjenengan menika tanggap sasmita. Ana putune lunga ora digoleki. Ana putune lunga ora digoleki. Sampeyan pendhita sing kepiye? Ayo. Wah, kula nyuwun pangapunten nyatanipun kula dipun timbali sartanipun dipun dawuhi supados wan mreksani Yayi anak Prabu Kresna. Kudune sampeyan ki ngerteni. Yayi Prabu Kresna kuwi uga nandhang Sungkawa. Anake Samba wis 3 sasi uga oncas kok satriyan. Lah kok sampeyan malah werna-werna. Wis ngerti ora iso ngaturke, sampeyan malah meksa. Kuwi malah meksa. Ayo, sampeyan muni yo. Ayo, meksa. Sampeyan mang muni Yayi Kresna ora iso nuduhke Lesmana, sampeyan nguyak wae. Ayo mulya. Engko sik ta leren ta. Nyuwarake wayang telu, gantine cepet iki angel padane. Ayo. Malah samangke kula ajangi
beteng sing kandel ajange dadane Rata Mandura sampeyan ajeng gawe kisruh manggawe kisruh mungsuhe Udayayi Prabu Ndarawati mungsuhe Rata Mandura Prabu Baladewa metu njabake piye kula nuwun sewu menapa pakarti ingkang kados mekaten menika kula wau trep lho nyatane pun kakang kepengin belani pun kakang kepengin madangke kahanan lan pikire Yayi Prabu Kresna sampun tuwa Prabu menawi panjenengan gadahi pambegan lan pakarti ingkang kados mekaten menika sami kemawon paduka ngiyas dumateng ingkang Rayi Ndarawati. Lho, ngiyas kepiye? Nyatanipun Bapa Dura menika saged dipun rembag sae-sae. Teka paduka malah duka yayasine pi. Ngene Yayi. Pun kakang ngene iki ya mung merga supayane Yayi Prabu Kresna kuwi padhang lan tentrem penggalihe. Mboten kedah duka. Sedaya saged dipun rampungi sae-sae. Malah menika paduka sampun ndamel kawonten ing Ndarawati kriwikan dados grojokan geguyon dadi tangisan nyatanipun paduka malah nantang sumbar kalian Bapa Durna. Mesti kewala mencak njawining kraton negaring Ndarawati Bapa Durna sampun nyawisaken Kurawa 100 sampun dipun kepiyakaken. Menika menawi sak mangke ngantos ngembet dumateng karaharjanipun para kawula ingkang boten mangertosi kenthang kimpuling lelakon kenthang kimpuling jring Setyaki menenga wis senengane bakul dolanan barang digawa ayo meneng wah edan njur pun kakang kudu kepiye malah kula mboten sarujuk bilih paduka duka kalian Bapa Durna njur karepe Syadi jagung bakarane tanggung perkarane kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Kula namung badhe ngopadi wonten pundi kula mboten badhe meli mriku sinten? Melu meli mriku sinten? Melu-melu. Ilate keteko. Dipun permak cengelmu kuwi. Dipun permak cengelmu kuwi. Lho. Setyaki ora sah melu-melu. Nek kowe melu-melu kowe ora tak dadekke senopati. Kajengipun. Wong nyatanipun kula wau kajengipun. Wong nyatanipun kula wau sampun. Pangkaryanmu kundur kedaton. Kula pidhalaken sangkiring para seba. Wis, Yayi Prabu njaluk pamit. Bakal tak undurke aku saguh ngundurke Kurawa 100 Koko Prabu ngantos 100 Koko Prabu Nangkon-nangkon yen
Setyaki wonten timbalan. Jaga kahanan Ndarawati malah kepara undurna Kurawa ning pawelingku. Aja ngasi mengko yenta Kaka Prabu Baladewa kacipuan ana ing pabaratan siadi ngewangi. Aja ngasi ya Yayi. Sedika ngestakaken dawuh. Yen to ngasi mengko siadi ngewangi rewang-rewang karo Kaka Prabu Baladewa siadi bakal tak jabut kelungguhan Senopati. Mboten dados menapa. Sedaya perkawis menawi kedah dipun ikhlasaken jabatan kula. Kula boten masalah. Boten dados menapa ingkang bakal saged damel srana tentreming Praja Ndarawati. Bagus. Keparengipun Kakang Udawa wonten dawuh. Jaga kahanan Ndarawati lan cawisna kreta kencana. Keparengipun jeneng ingsun Dya Budal sowan ing kesatran Madukara. sababipun wigatosipun menapa sinipun? Anake Arjuna ya kuwi anakku Abimanyu. Oncat saka kesatriyan Tanjung Anom wong Kuwusana Tulung Candrauga. Ngestaken dawuh. Ndherekaken jengkar tindak paduka Gusti kula sinuwun. Ya Setyaki. Mboten dipalan. Budal kang padha siba ingsun kundur ngedaton. Nonon ngestaken dawuh kepareng pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Kuwi ya wis ora ana dawuh maneh. Purna gandring pananggilan. Arsesang nata kundur kedaton jog saking dampang kono kinapit gambaran gading. Kadharaken saking perumban jadi manggung katanggung Joko maloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabon. Kawisna saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katiron saking Mandrawa katingal meger-meger candrani.